Orang ngegewel lamun to monyet putih bedes elek tuwek keklek. Hanuman ramudar-mudar malam bantu dagelan Bagong. Rawe-rawe rantas malang-malang tak tatas. Mbuh Bagong, mbuh Hanuman kembali ora babati we. Maju musuhe kowe lho mboten saged kala wau perjanjenipun kula ingkang ngadepi para-para tiang-tiang bayaran nanging perkawis Sinuwun Prabu Mandura kula mboten kemawon neng kowe iki mbelane aku mbelane karo bebener mboten perkawis menika nanging menika mangke badhe glandang carang saking pucuk kae iki Baladewa palsu kae iki gadungan percaya karo aku menawi dereng wonten bukti nyatanipun tangeh lamun Anoman percaya. Kowe percaya karo aku ora? Mboten saged percaya tanpa wonten buktine sawangen ya. Rem-reming driyama nawung kekuwunging jiwang wit seso kawula nuwun sewu Koko Prabu Mandura dereng dangu rawuh paduka wonten ing pendhapa kasatriyan Madukara. Kula ingkang rayi ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji kunjuk wonten ngarsa paduka Koko Prabu Mandura. Baladala. Ya jagat ya dewa ya Bapara, ya kadangipun Kakang Yayi Arjuna. Banget panarimaku ora liwat pangestu Kumara Gage Tampanana, Parto. Kawula nun inggih Gurawalan anggen kula mundhi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Semono aku Kakang Prabu Mandura adimu Bratajaya ngaturake sembah pangabekti kunjuk ana ngarsamu Kakang Prabu. Bladala. Ya. Lara ireng Sembadra wis ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestune wong tuwa Mara Gage Tampanana. Ndak tampa tanganku loro mugi andayanana marang kabagyan lahir batin. Koko Prabu rawuh paduka andadosaken bombong ing manah kula prasasat kejugurkan wukir sari kablabaran samudra madu dene palungguhan samangke paduka kepareng tedhak dhateng negari ngamarta mliginipun ing kasatriyan Madukara. Pramila saking menika kula ngaturaken panuwun Yayi. Apa to darunane adoh saka negara Mandura tak jangkah paribasan sepisan dadi meninggal prapta ning kasatriyan Madukara kene yektine waleh-waleh apa? Wah cetha pratela lamun to dawuhing utusaning Gusti ingkang pungkasan sing jenenge piyayi kang wis seda, piyayi kang wis gugur, piyayi kang wis sirna mono ing bab kadonyan kabeh bakal pedhot kejaba telung perkara. Ya kuwi ingkang sepisan babakan dharma utawa amale angka loro, ilmu ingkang piguna tumraping bebrayan agung, dene ingkang angka telu ya kuwi dongane anak. Nah, pun Kakang ora nutup mripat lan buntu talingan. Baladewa bisa Nyakrawati mbau denda dadi ratu mblegedha ning negara Mandura ya merga sih katresnan peparing saka Kanjeng Rama Prabu Swargi, Sang Prabu Basudewa. Yayi Prabu Ndarawati bisa dadi ratu secaning rat oboring jagat titising Sang Hyang Suman merga pancen sih katresnane Kanjeng Rama Basudewa tanpa beda kelawan si Bratajaya bisa dadi garwa ingkang pinter netepi marang darmaning ibu ya kuwi si Subadra ya merga digulawentah kelawan Kanjeng Rama kang wis wargi. Lah apa to darunanipun Kakang prapta ning negara Ngamarta jumujuk ana ing kasatriyan Madukara kene yektine mung bakal njaluk idi palilah kelawan Yayi Arjuna
Adiku wadon si Bratajaya tak gandengi tangane tengen. Ndak kanthi jumujuk ana ing astana Gadamadana papan pasaryane para luhur Mandura mligine Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Ing kono bakal ndak kanthi nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa. Wigatine ya kuwi nyuwunake pangapura marang kabeh dosa lan kaluputane Rama Prabu Basudewa supaya mulya, tentrem lan mukti mapan ning kasuwargan. Mula kang mangkono Yayi, aku nyuwun idi palilae Yayi Permadi. Sanadyan mung sagebyaring kilat tak kantine ya kuwi Bratajaya marang astana Gadamadana bareng sak lakuku Arjuna. Baladewa Narapati Duen Nariswara Kresna kalangkunging tresnanira mring Sang Dyah Sanon Sinawi Kapitah panggenanipun kila tansah tanya warata dayoe teko ingkang abakno doan moso mambalan tata kawe ikan lakake koleh osalih sewu amit pasang Kalimantabe tinebening tulak manuk manu nggih manu dumawa ing tawang towang nuwun pangapunten kula ingkang sowan wonten ing kasatriyan Madukara mriki kula pun Bagong ngaturaken sembah pangabekti kunjuk paduka Ndara Herjuna. Iya Bagong wis ndak tampa gawe bombonging rasa prayoga nganggonmu lungguh. Nggih matur nuwun pangraos mboten kirang prayogi anggen kula seba. Ndara Putri Wara Sembadra bekti kula katur. Iya Bagong wis ndak tampa pangestu Kumara Gage Tampanana. Nggih kula tampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Sinuwun Prabu Mandura bekti kula. Oh iya Bagong wis ndak tampa gawe bombonging rasa pangestu Kumara Gage Tampanana. Nggih kula pundi saengga jimat. Jandur gunung kadengaren Panakawan Bagong ora ndak timbali sowan ning Madukara. Boyo wigatining karsa Mara Gage matura Panakawan. Nggih nuwun sewu yektosipun malih-malih napa. Blaka Suta blak kutang terus terang awit saking pangestunipun para sesepuh pinisepuh Kyai alim ulama lan mliginipun pangestu saking Ndara Janaka rekake kula menika pikantuk pakurmatan agung wonten ing Desa Klampe Sireng ing dusun Sabinan kula menika dados bayan nggih wis suwe ampun 2 taun kok ora ana kabar pandemi
Mila kula mboten ngabari sinten-sinten wargi jaman semanten dereng saged ketemu ora entuk kumpul-kumpul. Iya, lah banjur aku mestine melu mangayu bagya lan melu bombong muga-muga kowe bisa netepi marang darmane pamong ingkang sak apik-apike. Nggih, amin ya rabbal alamin. Lah niki ngeten, critanipun lak adatipun wonten ing sabinan niku, sapa wae sing dadi bayan niku kedah kepiyakan. Mongko sing jenenge wong kepiyakan mesti ngundang tangga teparo minimal niku wong 8.000. Anu 800. 800 tur niku kabeh mesti maem kabeh. Tur mending mriku mangke dipun sugata wujudipun kabudayan kangge cegah wungon ngono. Mongko sedaya menika mbutuhaken ragat, mbutuhaken prabeya. Mila kula dugi mriki ne badhe nyuwun tulung dumateng Ndara Arjuna. Kowe matura sing bisa ndak bantu apa ngelingi wis gedhe labuh-labetmu marang Janaka. Kowe ngaranana sing kurang ana ing sabinan apa? Ingkang kirang nuwun sewu kangge gelar kabudayan niku angkase dalange dereng enten. Mongko dalange luwarange mboten umum niku. Yen pancen kanggo kuwi kabudayan mengko sak wutuhe sing tanggung jawab Arjuna. Matur nuwun. Mung kuwi tok. Mboten tera panggung nggih dereng enten anggaran. Sirmu Upami kula nyuwun tulung jenengan pripun? iya. Ingkang magepokan karo kabudayan sak uba rampene. Mengko sing nanggung Bagong cukup kuwi. Mboten sing nggen mburi nggih masak nggih blas mboten enten napa-napa. Beras dereng enten, gula teh dereng enten, wedang kopi. Pokoke brambang bawang nggih masak napa neh lengone mundhak. Ya urung eneng. Mboten enten. Ya mengko sing nanggung Arjuna. Matur nuwun. Wis cukup kuwi wae. Dereng. Sesenten kula niku kudu numbaske kostum dumateng panitia. Kabeh kula tumbahne batik siji-siji mangke. Kuwi tenan. Nggih, ngoten niku. Ya batike aku, wis kuwi wae. Rokoke. Rokok niku kula kudu tanggung jawab niku kabeh njaluk rokok tur ya sing angkane 2 3 4 dikeki sing mudhun niku mboten gelem 7 6. Iya mengko aku sing nanggung. Nggih, ngestu nggih niki mboten namung janji-janji niku kudu bukti lho niki. Mergo ngelingi pancen kula mboten duwe apa-apa. Lah kowe iki bakal kepiyakan, bakal syukuran apa-apa kok ora duwe iki modalmu apa? Modal kula mung lato-lato kula niku. Pokoke mang cukupi kabuah, mangke lek nun sewu kula menika pinaringan rejeki ingkang turah ampun kuwatir, mangke kula balekke duwite sak anane mangitung. Ewadene kula mboten iso balekne dhuwit, mangke muga-muga kali pangeran jenengan diijoli pahala ngono. Oh ngono. Nggih, pripun? Lah, syukur bage menawi jenengan kersa kula tindakaken dhateng nggen kula sabinan. Mangestoni wah wong desa sampean teka mesti do seneng kabeh. Sampeyan teng mriku lajeng janji-janji arep menehi hadiah teng warga kula sapa sing ulang taune 30 Februari ngono. Ya mengko bab kuwi gampang nang ripalungguhan iki. Koko Prabu Mandura kepareng rawuh. Mangomongi kan bantu kula pisan. Kusik to, wigatine beda. Beda pripun? Panjenengane bakal nganti ndaramu putri Wara Sembadra mring Astana Gadamadana. Sing madon sinten? Astana Gadamadana kuwi pasaryane leluhur Mandura. Oh. Tak niki ruweget tak ngrika arane sing ngopeni kok. Pirang-pirang bakul duren jentrek-jentrek. Kowe kok ngerti? Nggih kula sak tuku teng mrika kok. Kula nate mangan dureng entek 12 punggih meh mati kula. Iya. Nggih estu niku dadi royong-royongan. Lah nggih napa? Bakal nyuwun marang Purbane Hyang Agung kirim donga marang para leluhur supaya antuk pangapuran mapan ning swarga mulya. Kalian jenengan ora. Lah Mung Bratajaya kelawan Gustimu Baladewa. Lah jenengan aku cukup ana ing kasatriyan ora melu sowan ana Astana Gadamadana. Sik.
Agyat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ya si tukang walang ngabdi nyun ngapunten nggih mboten kok nama Bagong niku nglemah bengkah nyelo-nyelo nyaru-nyaru wuwus iku campur dumateng perkawis menika niku babar pisan mboten ning monggo dipun saring nggih dipun itung dipun penggalih yen sampean nganggo dasar agama utawa tata krama sakniki napa pantes bojo wedok lunga saka kasatriyan lunga saka omah mongko sing lanang ora ngetutke. Hah, napa memper ngoten niku? Ning sing nganti lak Koko Prabu Mandura ki kadang sepuhe Yayi Bratajaya. Nggih riyen, ya yen sing teka rene iki Baladewa sejati. Lek nganti jebul kuwi wong Sangga Runggi nyilih sandangan ning Sriwedari pripun? Hah? Golek sandangan Baladewa ning pasar Klewer ngono, dandan Baladewa teka rene ngono sampean pripun? Sing gelo sinten mangke? Sing kelangan Bratajaya sapa? Monggo Ndara Bratajaya ambak wis sepuh, ayune kaya ngono. Wis ayu, suarane apik, jujur, halus, aku seneng. Lambemu tibani Pasopati ora. Subagong ya Pasopati padane Nirbita kawaca. Niku kula estu niku ngelikne kali sampean ampun jaman sakniki ampun gampang percaya kali wong ampun gampang percaya. Estu niku kula nek anyaran manggen teng desa kula niku wong utang niku pirang-pirang nganti sepriye belas renek sing nyaur. Mila ampun gampang percaya niku Baladewa asli nganti gadungan. Mongko ingkang garwane nuwun sewu niku lak titise Sri Widowati. Widowati dudu widu lek widu ki sinden. Oh nggih, Dik. Sri Widowati niku lak anu kesuburan lho we. Niku simbole kesuburan nganti dicolong terus mriki ne njajer wong tandur, wong apa kuwi nggarap sawah njur apa kuwi jenenge ora dadi. Sing kapitunan sinten sing rugi sinten. Niku mang penggalih. Mila yen sampean ngego kalian Bagong kena Bratajaya lunga saka omah iki ning kudu bareng karo sing lanang. Merga kewajibane wong lanang iki ngayomi sing wedok, ora kudu bedingrang ning omah. Sing wedok lunga mboten saged ngoten niku. Rada muntat lir kinetap duka yayak sinipi aja bang mawinga wengis netra kocak ngundara andir iblis anak setan membo menungso dianggap aku ki wong goblok kupingku ora krungu karo ucape Bagong Bagong madhep warene petung karo wong Mandura. Nun sewu Ndara Juna. Iya. Kepeksa gandeng kula kan madhep mriku kula mungkur lho niki. Jenengan teng mburi kula niki. Ning adatipun kok mburi niku nggih penak. Sinuwun Mandura. Bagong, Nggih napa? kok anggap aku ki mripatku picak? Kok anggap aku ki tuli ora krungu apa sing ndok ucapake? Kowe nganggep Baladewa gadungan, aku palsu karepmu piye? Ketemu pirang perkara? Loh, kula niku namung matur. Syukur yen pancen ucap kula niku bener. Ewadene kok salah, nggih di ngapura. Nggih to, wong sing jenenge kabeh iki mbok menawa. Teng mriki niku mboten enten iso mastekke. Iki Baladewa asli, iki Bagong asli apa dudu? Janaka asli, mbok ora enek sing mestekke, ora enek sing wani memutuskan. Sing ngerti mung Gusti ingkang nyipta jagat. Sampeyan ampun meto-meto ngoten niku. Nggih. Sakniki monggo temang penggalih. Wong ingkang rayi pun duwe bojo, Ndara Janaka. Dijak lunga kok sing lanang ra dijak niku kula niku jubriya, kula niku kuwatir. Apa to eleke ya Janaka ya Bratajaya bareng karo aku. Wong nyatane si Janaka ya trah Mandura. Iki merga anake Kunti. Kunti sapa? Kunti Talibrata. Sing jenenge Mandura lak sing barep lak bapakmu Basudewa angka 2 ya kuwi Kunti Talibrata, angka 3 Arya Prabu Rukma, angka 4 kuwi Ugrasena. Lho iki ya trah Mandura kenapa kok ora dijak pisan ndonga ning kuburan? Lah ngoten niku kudu dipikir ngoten niku.
Loh, iki aku nampa pangsiting dewa. Dawuhe dewa sing kena nyekar kena ndonga ning kono mung Baladewa kelawan Bratajaya. Dewa sapa? Dewa Kayangan. Kabeh dewa ning Kayangan renek dewa ning Dangkrong. Sampeyan yo enek ngono lho. Dewa sapa? Hah? Pukulan Bathara Guru. Sing muni piye Bathara Guru? Kandha lamunta supaya Baladewa kelawan Bratajaya ndonga ning Astana Gadamadana. Bathara Guru asli ngucap ngono, mongko guru saiki lagi ndemong ning kene. Para kula demung-demung. Lho niku saestu lho, sakniki ngeten mawon nuwun sewu. Sakniki dicek mawon. Elek-elek Bagong niki lak anake Semar. Semar niki kakange Bathara Guru, dadi Semar niku dosen nika. Kakange guru. Kula nyuwun wekdal sawetawis, kula tak nyeluk Bapak Semar, Semar men ngundang Bathara Guru tekan kene. Ya. Engko njajal Bathara Guru paring dawuh tenan apa ora yen mangsit utawa misik karo sing jenenge Baladewa, lamun kok sing kena ndonga kena nyekar ning Astana Gadamadana mung Baladewa karo si Bratajaya. Bathara Guru ngucap ngono tenan apa ora? Yen pancen ngucap monggo manggawa adik sampean. Yen nganti ora ngucap sampean wani dikroyok wong sawan. Wani sampean, ha? Pepres banget. Ngendel-ngendelke. Mboten kok ngendel-ngendelke ning kula ngaturaken witing klapa salugune. Aku Ratu Mandura kondang kejem. Kejem lelek manggen-gen salah kula tetep wani kula. Ngenyek. Pamsun sawah ana dijarah ora. Nadyan saiki wis mendik-mendik. Sakniki kula mboten perkara sampean Ratu Mandura sampean kereng duwe jeneng pusaka. Nenggala kula mboten wedi ning kewajiban kula dadi ponokawan. Pono niku weruh kawan ki kanca. Sak bisa-bisa ngayomi bendara kula. Bendara kula mboten namung Ndara Janaka klebu Gusti Putri Sembadraya kula ayomi. Ora sakakean gunem tanpa guna. Yen njaluk Radawa murmet kon njaba pitung karo Baladewa ayo. Dengo sing dadi kanca. Bagong. Nun. Kowe wani tenan karo Koko Prabu Baladewa. Sing ngomong sapa? Lah iki mau nantang. Ya men ketok gleleng ngono ta. Lah mestine wong manggen-nggen bener niku jare sampean biyen nate kandha. Becik ketitik ala ketara sapa sing mbibiti ala ing kono wahyune bakal sirna. Jare ngono. Niku sing kula gondheli kenceng ngono. Kula mbelani sampean mati ra apa-apa. Yen nganti Koko Prabu Mandura mengko ngasta senjata nenggala sing ampuhe kegilo-gilo. Apa kira-kira kowe wani? Tetep kula wani. Yen nganti mati piye? Mati kula ikhlas lahir batin. Tinimbang urip ya diayak kredit e nyapa lho. Modar mbok wis ngono. Aja nglalu kaya ngono. Lalu-lalu padake lalu lintas kok ya nglalu piye ora. Oh yen wani aja wedi-wedian wedi aja wani-wani. Aja diolak-alik ngono kuwi. Ning niat kula ati kula mboten penak niki. Ratu Mandura teka ning Madukara iki lakon apa? Aku lagi ngerti sampean tau ora didhawuhi Ratu Mandura. Ya mbiyen nate nalika lair si Abimanyu. Oh iya, Ding. Aku malah sing lali aku. Ning niki estu Nyalawadi. Yen kowe ninggal tata krama gawe gendra gawe kisruh ana ing Madukara, kowe sing bakal nampa dukane Janaka. Mboten. Mangke mang pirsani mang simak nggih. Kira-kira Baladewa karo Bagong janjane sing bener sapa? Sing bakal kuwirangan iki sapa mangke mang santet. Yang pamit. Lakmara sayar guna tes munira kamangsan
Kene. Sedek nyogung ngalubur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang abal ratu kota-kota Pantramiji dumateng ingkang abdi kalilan Cumadong dawuh ula ingkang abdi Cumadong dawuh sinuwun Mandura kowe dudu prajurit Mandura nanging kowe iki wong-wong bayaran mula supaya ora ngawis tarani ripalungguhan iki ana kewajiban sing kudu ndok tindakake rangketen Panakawan Bagong sing wani mbarung sinang lemah bengkah nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus anggenku duwe sedya bakal amboyongi adikku Wara Subadra. Upamane kapengkok ing lelakon ketleyeken laku, kowe kudu ditingkes dening mungsuh. Aja pisan-pisan kowe ngaku lamun to sing bayar kowe Baladewa. Paham? Muni nggih mboten langkung sendika ngestokaken dawuh lajeng keparingipun bidhal bincang menapa. Nadyanto wancine barat riris kowe kudu mangkat dina iki.
Ikra bala kang tumingal acampuh samya madali ler kathit wileting godo wah dan bener pangandikane wong pinter waton duwe niat sing tulus lan suci Gusti Allah ora bakal sare mesti bakal ngayomi niat sing hanjok marang Basuki mau. Buktine nadyan aku iki kendel kliwat ukur nantang Ratu Mandura, nyatane karo pangeran dikirim wujude Algojo. Anoman inggih Ki Bayan Bagong. Aja Ki Bayanmu nang kene renek masyarakatku dalang ngundang Ki Bayan ngapa to? Mboten men kulino ilat kula menika. Ora sang ngono. Kowe mesti arep nulungi aku kowe. Lho, kok pun preso. Adate angger aku sakjroning bebaya, bapakku ora negake. Kowe dikongkon karo Bapak Semir mesti. Nggih leres. Kon ngayomi aku. Nggih. Lah ora apa to. Jenenge bapak ki ambak piyayine kaya ngono yen karo anak ora gampang tega ngono. Lah pripun to? Ah iki geger iki man. Perkarane. Lah iki aku lak teko ning Kasatriyan Madukara bakal nyuwun pangayoman karo Ndara Arjuna. Lah tekaku kono bareng karo Ratu Mandura. Sing bakal amboyongi Dewi Bratajaya arep dijak nyekar lan donga ana ing pasarian Astana Gadamadana. Lajeng Lah, aku lak sujana, kenapa kok sing dijak kok mung Bratajaya tok, Ndara Arjuna kok ora entuk melu? Lah kuwi sing aku ana tanda tanyae ning kono kuwi. Akhire aku bantah dredak munggah panca bakah iki mau karo Ratu Mandura digeret metu saka pendopo. Jenengan metu kok pendopo aku wis pamit karo Ndara Janaka. Kula medhak kok yen pamit. lajeng kisah. Aku mandeg ning gasibu ngarepan dhisik. Kok mandeng aku mikir aku ndonga karo purbane Gusti iki lakone kaya apa? Ndelalah kowe kok teko kene. Nanging menawi Ratu Mandura, Wis Ratu Mandura kowe mesti wedi to. Engko sing adu arep mesti Bagong merga kowe lak abdine Kresna mengko Ratu Mandura kuwi kakange Ratu Ndarawati. Aja kuwatir. Ning aku ngerti iki mau semune ana bab sing ganjil meneh merga Ratu Mandura nggawa wadyabala. Pirang-pirang areng ngremuk aku iki. Perkara anak buah Ratu Mandura, preman-preman sing ngadepi kowe. Ning ana mogane Baladewa engko sing ngrampungi aku. Saruja apa ora? kula ing badhe jumangkah. Bagus. Babu Keparat kurang tata
Deh ya. Oh, ah. Oh, ah, hey. Oh, ah. Oh, ah. Hey. Ah. Mundur. Hut. Ah. Get. Ah. Hut. Wah, areng ndi we. Direwangi adus keringat kaya ngene ora genah hitungane piye. Ya. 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 Ah. Lo. Aduh yang
Arang keranjang tatu mubarak. Yo, hai. Ha. Ojo minggat. Ah. Gamelan abang ya perbawane gegirisi. Lencek kuwi muni kok kuwi. Apa enek panak? disuntik Pak Mantri. Kosong, kosong. Sampluk gir pecah gasmu. Sepakne apa tak tokne pokoke iki. Oh. Hop, ha, hi, ho, ha. Push. Push, push. Ha, ha, mati kau. Mati kau. Weh. Ayo, preman bulu dijarak ora. Iki sing jaga perumahan lo Agung. Sawangan iki. Kosong. Isi. Mubeng. Ha. Lepas kendali. Bukan pula bukan sihir. Perhatian, perhatian. Bagong ndase pecah. Nek lak rebepane apik. Nyapu to melu-melu ora. Kono nang Srewedari penak nyapu melu-melu. Nek pengendang lawas iki cecek cek langsung suwuk. Anyar cecek ratatang. Kowe omong karo sapa? Karo awakku dhewe. Sapa kowe? Tambo marang aku ya. Sapa jenengmu? Wong bayaran. Bayarane sapa? Bayarane wong sugih. Jenengmu sapa? Iki sing jenenge Wawan Riyanto. Alah. Nek nang kene gleleng kabeh wong disenane nang omah rawani ngrokok ngapa?
Sing ora. Omong ora seneng aku ora. Ala ngono ngendel-ngendelke sing jenenge imam rumah tanggae kudu kuat. Imam kok ngantuk piye to? Sing kok sampluki sapa? Sapa sing mau? Ulah ngalih ora senengane. Sabar to, sabar. Nggih jagongan sik aja badbet-badbet ngono kuwi. Iki gamelan pusaka nggih. Ngerti ra kuwi jenenge pusaka. Ngerti ra? Pusaka nganti tabuhe murep lho. Nek nganti tabuhe pecah, seneng kuwi gak neneh kuwi engko. Apa ora senengane. Wis. Hop, hop, Pak. Yo. Angger petok mesti nawani gamelan, petok gamelan. Ki anu omane gong gedhe ukuran 90 ki apik kuning kabeh gilap kabeh. Mula aku mah duwe tuku ompi-ompi ora duwe dhuwit. Ki enak bonang ukurane gedhe-gedhe ngono. Gedhe mbok ban sik gedhe bojone gareng susune gedhe. Kowe omong apa? Lha iki omong apa? Suaramu mulai malih. Ho, hush. Awas. Awas, ini tidak sembarangan nih. Awas, gedhoke. Ayo, coba. Pembedhuknya anggere omahe bar kebanjiran apik titis. Ho, ha, lu, ha, his, hop. Lu awas gedhok nek. Ho, hi, ho, ha, ho, a, is, ho, ha, gedhok. Allah Akbar Allah. Akbar. Ayo, Wawan, maju aku. Ngomong apa? Ho, ha, he, ha, lo, ho, hip, ho. Wah, iso gandrel. Iso no. Boleh main paitane lek entek modale gandul kancane niki. Wah, hetian. Ha, iki. Wah. Ha. Push. Ha. Hi. Hop. Ha. Oh. Ah. My God. Oh. Wah, setan langsung. Wabok mbak pecah. Salahan teknis iki. Tanah. Anggere ra bayaran ngawut perange. Ben cepet menang. Mbek-mbekan ya. Kowe cah cilik aku mbiyen mbek-mbekan. Mbek-mbekan piye? Aku ora ndi wedhus. Ora nggawe wedhus. Sing kalah muni mbek ngono. Wah, mbok iya. Oke, siap ya? Siap. Mbek. Mbek. Lek mbek itu no. Oh iya. Sing sportif lho. Oh iya. Mbek. Mbek. Mbek lho. Iya. Kok tutupi sarungmu rasa menembok lho. Kok tutupi sarungmu rasa menembok lho. Mbuk. Apa mbuk lek mbek tak culne kowe muni mbuk. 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 Ah, culne. Oh. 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 Ini apa kowe? Aduh, ayo. Apa mbek-mbekan ngidane? Lepas dhewe, lek ora didoni ora iso mlebu. Wes, iki ana ngoten. Pak Bambang Suwarno. Mbek, Dek. mbek. Meong. Kok meong? Meonge Mbah Mbek kuwi kudu ngalah karo aku cune. Wah iya. Us. Hah. Halo Bandung. Kowe mudun. Mudun piye nang kene penamut. Lah. Iki arep piye iki? Oh. Lah iki pelakon iki kaya Raja Malang nggawa balawa kae.
Weh, lah dalan canaku wis poleng kaya ngene ya. Heeh. Iya. Ho ha ho ha. Ayo. Kawanan iki. Lho, suarane wong kluruk to. Oh. Sapicik ode, sapicik ode. Rancara ngendi? Cara kene. Menangkan aku tak sembah ider-ideran yo. Maju kowe. Ayo. Usah kendut-kendut ngono. Iso no, sing marai wong omah senengi kendut-kendut ngene kok ya. Wah, Umi gayane ora ndelok Umi. Allah. Hop. Tak kira ora ndelok, bae ndelok kotip. Hai. Para manusia. Lihatlah ini. Karena seorang Bagong gong yang telah bisa mengalahkan preman ini. Nih. Oleh-oleh menungso. So. Ra ngerti karo kebecikan. An. Ra ngerti kalau wurang-wuruk. Wur. Mati kowe. Matimu gak mati no nista kowe. Mudiar kowe. Ayo. Apa golek bela? Bagong musuhe. Man, ngopo? Banyu laku entek, Man. Ya sik. Mrababak sruka pranang wegat wadya mlintir kumbala tugal wijiling sabdo yo wah prayoli pinantang ora patut babar wisan orang ngegewe lamun monyet putih bedes elek tuwek keklek Anoman ramudar-mudar malah bantu karo dagelan Bagong. Rawe-rawe lantas malang-malang tak tatas, mbuh Bagong, mbuh Anoman kembali ora babati we. Anoman maju. Musuhe kowe. Mboten saged. Kala wau perjanjenipun kula ingkang ngadepi para-para tiang-tiang bayaran nanging perkawis Sinuwun Prabu Mandura kula mboten kemawon. Neng kowe iki mbelani aku mbelani karo bebener. Mboten perkawis menika. Nanging menika mangke badhe glandang carang saking pucuk. Kae iki Baladewa palsu, kae iki gadungan percaya karo aku. Menawi dereng wonten bukti nyatanipun tangeh lamun Anoman percaya. Kowe percaya karo aku ora? Mboten saged percaya tanpa wonten buktine. Sawangane lho. Wela dalah Nolowati. Barek. Anoman malang kadak mripatmu plilak-plili arep ngopo ora ngajeni karo Baladewa, ora ngerti karo tata krama. Nuwun pangapunten.
ri palungguhan samangke kepeksa kula jabel ing dados suba sitanipun Anoman. Sebabe apa? Kula ngertos piyambak wonten bab ingkang ganjil. Lakon apa nalika kapan ing ngatasi Baladewa kok nyokot banjur getak. Wah. Ora lidok kowe metu saka kuburamu Dasamuka. Wah, Anoman bola-bali angger aku duwe niat, duwe muga, duwe kekayuan, mesti kowe sing dadi pepalang. Kapan mudarmu? Janji kowe isih ngumbar kamurkan jedul saka kuburamu. Aku ora bakal mati mergo kewajibanku ngreksa marang diapurmu. Wah, ayo bali. Piye? Bali. Gelem bali mondong wujute Sembadra. Yoh.